mbakane kae. Iki urung rampung. Ora gur temane iki. Garek jeroane. Jeroane iki ora gur mudes sithik. Kowe dadi rampung kae ya. Enak men arek sak kepenake dhewe ya. Rampung kae sik. Ya ngono kuwi. Iki gek keluk ngene. Griyang-griyang ngono, ora gur kitang-kiting wae. Dene ya gek diek openi. Rasah kitang-kiting. Satset. Lantek panase. Sing bener gek celup gek. Wes gek dirampung gek. Laren.